Pripun Pak Nal? Pripun? Pripun, Mbah? Luwih cocok Mas Joko. Nggih. Ngantuk separo niku Kang pripun? Oh, sing siji melek siji. Wah, iki tenan, Dok. Wih. Wong kaya ngene kok sakit iki. Lho, niki pun kula tawakke winginane ning Kulon Kali ya tak gawake sing parabola ngene iki siji. Wong niku wis piyikan rada gedhi sing wingi niku. Nah niki piyikan saestu, Pak. Nggih, dadi mbok menawa ning kersake iya, Kak ya. Ya terus Dok. Katungkul ngumbar gagasan sak temah tigawa Iki sing dulur-dulur seniman akeh nduk iki yoga-yoga. Klebu Pak Mbah Tampir kae ya yoga nduk kaya bathik kae. Bathik. Sini kok niku Agem coklat niku Mbah Pak RT nggih. Heeh, adate cekelane iki demung nduk demung. Lek nuthuk rewoso seru. Iya, wis gawe karenan penggalih ngono wae. Ya, langgame ngimpi ya, Nak? Ngimpi nggih. Ya. Mburi rubuh wae coba-coba Mas. Mburi rubuh. Tapane serubuh. Aling-alinge rubuh Ngasian. Mengarep ngeruwan. Jane bocah iki kaya ngopo to? Ngono ne takon. Bocahe sik cuwilik. Ya, cuwilik. Cuwilik drijine. Iya. Ya, pacet ke. Kata. Yuk. Kabeh mau
nggih. Sumuk nggih, kula nggih hae. Iya. Panyunan saking Mbah Nar. Sampun nggih, Mbah. Terus ngono. Engko karek aku nunggu amplope. Ini saya suka saya. Hah, pripun? Ini Mbak Nar